Sareng ngoceh dheweke kalih pencok Elo kae tak sawang kok aja ngece Podang kuning agawe pikirku monte Asleret tireng tak sawang tambah manise Ibu bunga yen kelakon nyanding sayang Esok awan neng omah wis ora krasan keluyuran anggoleki sing tak sayang mumbang daranggon goleki ora krasa esok awan nganti bengi Podang kuning agawe pikirku konte Seletireng tak sawang tambah manise Ibu bunga yen kelakon nyanding slirat Podang kuning sampun. Ora iki lagune disengkut ben cukup kabeh. Nggih. Dawuh-dawuh kabeh ben iso diaturke. Nggih. Nah, ning ora ninggalke lakone wayang. Leres. Apike Kyai Bentangan ki ngene iki. Nggih, niki Mbah, sampun melih kuwi wis pirang lagu, Nduk? kalih. Lagi rong lagu. Pirang lagu. Anu, Sita. Cinta. Sita. Wis sisan bareng-bareng ngono e. Sita sisan karo cebret sisan Nggih. kene. Bar iki Sita metu karo kelakon. cebret kene. Kabeh lagune diaturke. Entite sok ben taun ngarep. Nah, Mas Gareng. Disawer 10.000 karo entite. iya, sok ben taun ngarep. Oh iya. Gen manak sik sawerane. Wonosari sok ben nanggap dhewe. Iya. Ya. Lho dawuh Bu Parti melih. Iya. Oh, segera. Oh. Foto tok bayar ya, Bu? Nggih. Rezeki. Ya, amin. Ayu. Amin. Teng mriki napa teng perapatan Wonosari fotone? Oh, teng mriki nggih. Karo mlaku golek keringet. Nggih, sambil berfoto, sambil menyanyi kesayangan. Nggih. Allah